لرضا الله تعالى ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Waqala al-mu'allif rahimahullah ta'ala. Baiklah para hadirin, para jamaah, para pemirsa sekalian, kaum muslimin muslimat dimanapun Anda berada, kita lanjutkan kajian kita untuk sore hari ini. Kajian sebagaimana kemarin, yaitu kitab Arba'ur Rasail yang membahas tentang sholat. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa fi hadisil Isra'i. Wa fi hadisil Isra'i lan kesebut ing dalam hadis tentang Isra. Lamma ata ing dalam nalika rawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala qaumin ing atase kaum turdahu kang di keprukake atau kang dikepruki apa ru'usuhum pira-pira sirahe kaum bil hijarati kelawan watu. Kulama rudihat ing dalem nalika den kepruki utawa dikerutuki apa sirah apa ru'usuhum adat mongko bali apa ru'usuhum kama kanat kaya oleh ana apa ru'usuhum kama kanat kaya oleh tinemu apa ru'usuhum la yafturu ora pecah anhum saking kaum ning dalika la yafturu ora pot ora leren-leren anhum saking kaum ming dalika saking mengkono dikepruki basyaiun sesuatu suwi-wiji. Jadi ketika Rasulullah Isra Mi'raj, beliau diperlihatkan segolongan kaum di mana kepalanya itu dihantam batu, ya, dihujani batu, ya. Dihujani batu terus menerus. Ketika dihujani batu hancur kembali lagi utuh, hancur kembali lagi utuh. La yafturu anhum min dzalika syai'. Tidak ada berhentinya sedetik pun. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad, ya Jibril, hai Jibril. Kanjeng Nabi takon, man iku sapa haula utai mengkono-mengkono kaum? Mereka itu siapa wahai Jibril? Qala dawuh sapa Jibril, alladzina yaiku wong akeh, yaiku tiyang kathah tatasa kalu kang ngrasa abot apa ru'usuhum sirahe alladzina anis sholati saking lakoni salat. Mereka itu adalah orang-orang yang merasa berat, ya, mengangkat kepala ketika salat, ya. Dia mengangkat kepala itu terasa berat. Maksudnya kalau sudah tidur salat itu malas, ya. Malas mengangkat kepala itu maksudnya malas melakoni sholat, malas menjalankan sholat. Wa qala lan dawuh sapa Gusti Allah taala, fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Fawailun mongko iku bangete kerusakan iku lil musallina kanggo wong kang sholat kabeh. Utawa fawailun mongko te neraka wel iku lil musallina kanggo pira-pira wong kang lakoni sholat kabeh. Alladzina yaiku wong akeh hum kang utawi alladzina an sholatihim saking sholate alladzina iku sahuna padha lali kabeh. Orang sholat bisa masuk neraka. Siapa mereka? Ang sholatihim sahun, melalaikan sholatnya. Ini banyak tafsir. Ada yang mengatakan lalai maknanya. Ketika sholat tidak angen-angen maknanya, tidak memahami maknanya, ya tidak apa itu menghayati maknanya, ya, bukan tidak tahu maknanya, tidak menghayati maknanya. Kalau memang tidak tahu ya tidak jadi masalah, ya. Jadi menyepelekan sholat. Qala dawuh sapa ba'dul mufassirin sebagian ahli tafsir kabeh al muradu kang den karepake iku anam sak temene kaum iku yudayiuna padha nyanyiake sapa kaum as-sholata ing sholat, menyanyiakan sholat.
Wa yukhrijuna halan padha ngetokake sapa kaum ing salat an waktiha saking waktune salat. Jadi salatnya di luar waktu ya. Salatnya di luar waktu. Wal wailu tawi kang aran wail iku wadin jeneng jurang wi jahanam ing dalem neraka jahanam. Lau suyirat lamun den lakokake fi ing dalem wail apa jibalud dunya gunung donya. Apa jibalud dunya gunung-gunung ana donya la zabat mengko yekti ajur apa jibal ming syiddati harrihi mergo saking panas bangete panase wail. Wail itu menurut riwayat, menurut sebagian ahli tafsir adalah nama dari jurang yang ada di dalam neraka jahanam. Jikalau seandainya gunung-gunung yang ada di dunia ini dimasukkan ke dalam wail tersebut maka akan hancur. Akan hancur lazabat. Lazabat itu hancur lebur. Hancur lebur karena panasnya neraka wail atau panasnya jurang wail. Wa wa tawel iku maskanuman panggonane wong yatahawanu kang gampang sapa man bisolati kelawan salat. Well ini adalah tempat bagi orang-orang yang tahawan atau menggampangkan ya, menyepelekan salat lah. Alah nantilah gampang lah salat. Ah nanti gampang. Jadi menggampangkan salat. Bagi sholat yang tidak mencukupi syarat dan rukunnya ya. Sholat sakarpe dewi gitu. Tidak belajar mana syarat mana rukunnya, yang penting sholat gitu. Ila ayatuba kecuali ento taubat sapa man ilallahi maring Gusti Allah, kecuali dia taubat sebelum mati wayan damalan getun sapa man alama ing atase perkara farroto kang pepeko to sembrono sapa man ing mak. Kecuali dia taubat pada Allah dan menyesali apa yang sudah dia lakukan. Wa sholatu ta salat biha, sebab salat ya sulu bisa hasil apa al farqu perbedaan bainal mukmini ing dalam antarane wong kang beriman wal kafirin lan wong kang kufur. Salat inilah salah satu perkara yang membedakan antara orang beriman dan orang yang kufur. Itu terletak pada salat. Wa anin nabi lan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu sadamene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi man utawi sapa wonge iku hafadho ngreksa sapa man ala salate ing atase salat akramahu mongko mulyaake ing man sapa Allah Gusti Allah bi khamsi khisalin kelawan 5 pira-pira pekerti. Rasulullah mengatakan barang siapa menjaga sholatnya maka Allah akan memuliakan dengan 5 perkara. Pertama yarfa'u ngangkat sapa yarfa'u ngilangi sapa Allah anhu saking man dhaikal aisy ing sumpeke pengupa jiwa. Yang pertama yang akan diberikan Allah adalah Allah akan mengangkat sempitnya mata pencaharian. Aish itu mata pencaharian. Jadi sumpeke mata pencaharian, sempitnya mata pencaharian dalam arti pekerjaannya, penghasilannya itu akan diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Kalau sudah doikul ais itu wah luar biasa, sumpek berapapun hasilnya ini tidak cukup ya. Kalau doikul ais, tapi kalau sudah doikul ais diangkat oleh Allah, berapapun penghasilannya pasti akan cukup, berapapun kebutuhannya pasti akan dicukupi dengan seberapa besar penghasilannya. Beda dengan doikul aish itu berapapun penghasilannya tidak akan pernah cukup untuk mencukupi kebutuhannya, itu tetap kurang. Maka barang siapa menjaga sholatnya akan diangkat doikul aish. Satu, yang kedua wa adzabal qabri lan siksa ning kubur. Insyaallah di alam kubur tidak akan mendapatkan siksa mereka-mereka yang menjaga sholat. Wa yu'ti lan aweh sapa Allah ing man kitabahu ing buku catatan amale man biyamini kelawan tangan tengemne man. Kemudian nanti di akhirat dia akan diberikan catatan buku amalnya menggunakan tangan kanan. Yang kalau dalam surat Waqiah disebut ashabul yamin. Wa yamuru lan lewat sapa man ala sirate ing atase jembatan siratal mustaqim kal barqi kaya dene kilat. Nanti ketika melewat siratal mustaqim dia bagaikan kilat. Wa yadkhululan mlebu sapa man al jannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa dihisab, dihitung amal. Nah, itu kemarin sudah disampaikan.
Salat itu adalah awwalu ma yuhasabu, perkara yang pertama kali akan dihisab. Maka kalau salatnya itu baik sudah tidak dihisab lagi. Wa man utawi sapane wong iku tahawana gegampang sapa man bisolati kelawan salat, aku bau mongko bakal nyiksa ing man sapa Allah Gusti Allah bi khamsa asyarata kelawan 15 apane ukubatan siksane. Ya bi khamsa asyarata. Ini asmaul adat ya. Walaupun memasukkan huruf jar dia dibaca nasab. Jadi kalau dia gegampang ya, menyepelekan salat, maka Allah pun akan menimpakan kepadanya 15 perkara. Banyak. Sitin utawi kang 6. Sitin rupane kang 6. Ini badal dari khamsa asyara ya. Jadi maka dibaca jar. Sitin rupane 6 fi dunya ing dalam donya, wasalasin lan telu indal mauti nalika mati, wasalasin lan telu inda dukhuli nalika mlebune man fil qabri ing dalam luang kubur, liang kuburan. Wasalasin lan telu indalika irabi nalika ketemu pangerane man. Jadi 15 macam ini nanti akan dibagi. Yang pertama 6 perkara ini akan ditimpakan di dunia. Ya, di dunia ketika masih hidup di dunia akan tertimpa 6 masalah. Yang ketiga ketika dia menghadapi sakaratul maut. Yang ketiga ketika dia ingin dimasukkan ke liang kubur. Nah, tentunya dia yang merasakan ya, bukan yang masih hidup. Ya yang sudah mati, yang ingin dimasukkan ke liang kubur itu yang merasakan. Kemudian yang ketiga, ketika nanti dia berjumpa dengan Tuhannya. Ai mau kifil kiamati tegese ing dalem nggon pelerene atau tempat terjadinya kiamat. Mau kifil kiamati tegese nggon pelerene dina kiamat. Fa amalawati mongko anapun utawi pira-pira perkara fi dunya ing dalem donya, adapun perkara-perkara yang akan ditimpa di dunia. Fal ula mongko utahe kang pertama iku tungzau dicopot, dilepaskan, dihilangkan apa al barakatu keberkahan min umri saking umure man. Yang pertama, musibah yang akan ditimpakan adalah usianya tidak berkah karena dicabut oleh Allah keberkahannya. Wa tsaniyatu kang nomor 2 iku tumha den lebur apa si masolihina tetengere pira-pira wong kang saleh. Tanda-tanda orang soleh yang ada di wajahnya itu terhapus sehingga terlihat suram, wajahnya terlihat suram. Min wajihi saking wajah iman, jadi wajahnya terlihat suram, tidak sumringah karena dia tidak pernah sholat. Beda ya. Dan ini hanya bisa dilihat oleh orang-orang yang beriman. Orang-orang beriman itu kalau melihat orang yang rajin sholat dengan orang yang tidak pernah sholat itu beda, karena auranya beda ya. Simas sholihin ya. Jadi tidak sembarangan. Kalau ada orang bilangnya gini, saya lihat orang itu dan orang itu biasa saja. Dia rajin sholat, yang itu tidak rajin sholat, biasa saja wajahnya. Ya, itu hanya pernyataan orang-orang yang ya mungkin kurang apa itu juga. Kurang juga menjaga sholat. Tapi bagi orang-orang yang soleh, bagi orang-orang yang rajin sholat, memandang orang yang sholat dan yang tidak sholat itu sudah tahu. Terlihat dari pancaran wajahnya. Karena yang namanya sholat itu pasti diawali dengan wudhu. Dan jelas Rasulullah mengatakan air wudhu itu akan membuat orang bercahaya ya, apalagi nanti di hari kebangkitan. Wasali satu utawi kang nomor 3 iku kulo amalin sekabehane amal utawi sekabehane amal layak maluhu kang ngamal sapa man ing kulo amal iku layu ajiru ora diganjar apa kulo amal iku layu ajiru orang ganjar ing kulo amal sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé man. Masya Allah, seberapapun amal perbuatan dia, kalau dia tidak pernah sholat, ya tidak akan diberi pahala oleh Allah. Wal'iyadzubillah. Warabi'atu tekang nomor 4 iku la yurfa'u ora diangkat lahu kedue man apa doaun donga ila sama'i maring langit. Orang-orang yang seperti itu doanya tergantung di awang-awang ya, tidak sampai ke langit. Wal khamisatu tekang nomor 5 iku laisa ora ana iku lau kedue man apa hadzun bagian fi du'a solihina ing dalem dongane para-para saleh kabeh. Jadi mereka tidak kebagian kecipratan doane orang-orang soleh karena mereka meninggalkan sholat ya. Wasati satu tekang nomor 6 iku takhruju metu sapa apa ruhe man bi ghairi imanin kelawan tanpa nggawa iman. Ini yang sangat kita takutkan.
sangat mengkhawatirkan seandainya seseorang itu keluar dari dunia dengan tidak membawa iman, ruhnya keluar dari badan dengan tidak membawa iman, dan ini akan ditimpakan bagi mereka-mereka yang menyepelekan sholat, ya, menganggap enteng sholat, gampang sholat. Wa amalati anapun utawi musibah utawa perkara tusibu kang bakal ngenani apa alati ing wong kang ninggal salat, kang gegampang salat indal mauti nalikane mati. Iku fal ula mongko utawi perkara kang pertama iku ayamu tamati sapa man dalilan halih ino. Yang pertama dia akan mati dalam keadaan hina. Entah itu cara Allah. Hina itu bagaimana? Ya, banyak contohnya ya. Mati dalam keadaan bermain judi, mati dalam keadaan bermaksiat, ya pokoknya hina lah, hina. Wasaniatu te kang nomor loro iku ayamu tamati sapa man jaian hale wong kang keluwen. Yang kedua dia mati dalam keadaan kelaparan. Jai itu kelaparan, tidak ada orang yang kasihan, ya. Gak diopeni. Wasali satu kang nomor telu iku ayamu ta ento mati sapa man atsanan hale wong kang kehausan to ngelak. Walau sukia seandainya walau sukia lan lamono utawa senajan den ombeni sapa man bihara dunya ing segara ning donya maruya mongko ora bakal ngerasa seger sapa man. Hausnya itu ketika mati, seandainya dia diberi air minum sebanyak air di lautan di dunia ini, lautan yang ada di dunia ini, maka tidak akan berpengaruh sedikit pun, ya, tidak akan merasa apa itu namanya dahaganya hilang, ya, tidak berpengaruh sama sekali walaupun lautan di dunia ini diminum atau diberikan kepada orang yang tidak sholat itu ketika dia mau mati. Wa amalati anapun utai perkara tusibu kang nani apa alati ing man fil qabri ing dalam kubur iku fal ulama mongko kang pertama nih yang ada di kuburan. Yudaiku nyumpekake sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé manop al-qabra ing kuburan. Rasane sempit sekali kuburan itu. Ya memang sempit. Cuman berapa senti itu. Ya, liang lahat itu cuman berapa senti, tapi akan disempitkan oleh Allah. Hatta takhtalifa sehingga morat-marit utawa merotoli apa atlangu balung-balunge man. Merotoli balunge merotoli. Wasaniatu te kang nomor loro iku yuka duden urupake alaihi ngatasé man fi qabri dalam kuburane man. Jadi kuburane itu iya apa terbakar oleh api. Seolah-olah ada apinya. Ya takala buhale molak-malik jempalitan sapa man alal jamri ngatasé mawa. Di atas bara api jasadnya itu terguling-guling. Lailan ing dalam bengi wa naharun lan rayino, baik siang ataupun malam, baik malam ataupun siang. Ini hanya bisa dirasakan oleh yang sudah masuk kubur karena ini alamnya sudah alam gaib, dan kita ya iman saja, percaya saja ya. Karena ciri-ciri orang beriman alladzina yu'minuna bil ghaib, orang-orang yang percaya dengan hal gaib yang dikabarkan oleh Rasulullah seperti ini ya. Wa salisatu kang nomor telu iku yusallatu den nguasaake alaihi ngatas man fi qabri ing dalam kuburan man apa tubanun ula. Dan juga ada hewan yang diberi kuasa penuh oleh Allah untuk menghuni kuburnya. Siapa dia? Tuban, ular. Ismuhu utawi jenenge tuban iku asyuja', aran syuja' al-aqra. Iku asyuja'ul aqra, syuja'ul aqra. Yadribuhu, jadi dia tidak punya takut, dia apa itu ularnya itu pokoknya ganas ya. Ularnya itu ganas, mematikan ya, akroh itu bahkan menghancurkan tulang belulang. Ya tribu haling ngentup apa syuban ing man ala tatyi isolawati mergo sebab ing atase oleh nyia-nyiaake salat. Masya Allah. Wa yastaghriku lan ngentekake apa suban fit ta'dzibau ing nyiksa man bima bimikdari auqati sholawati kelawan kira-kirane pira-pira waktu salat. Berapa waktu salat yang dia sia-siakan. Masya Allah wal iyadzubillah. Semoga kita terhindar.
Wa amalati ana panutai perkara tusibu kang ngenani apa alati ing man indalika irabihi ing dalem nalika ketemu pangerane man iku idang syaqat ing dalem nalika sigar atau pecah terbelah apa asama ulangit yakti mongko teka ing man sapa malakun malaikat wa biyadihi lan iku ana tangane malaikat silsilatun utawi rantai dar'uha utawi ukurane rantai iku sambauna 70 apane ziraan zirae 70 zira ini sekitar 35 meter lebih ya. 30 berapa meter satu zira Masya Allah rantainya itu Bayu aliku mongko ngalungake sapa malaikat ing rantai fi unuki ing dalam gulune man maka rantai itu dikalungkan pada lehernya Suma yudkhiluha mongko nuling lebokake sapa malaikat ing rantai fi famihi ing dalam cangkeme man masukkan dalam mulut wa yukhrijulan ngetokake sapa malaikat ing rantai ming duburi saking dubure man dikeluarkan dari dubur wa huwa ale utai malaikat iku yunadi undang-undang celuk-celuk bersuara memanggil-manggil apa malak hadza utawi iki kang disebut iku jazaa man balesane wong yudayi kang menyia-nyiake sapa man faraidallah ing pira-pira fardhuane Gusti Allah ini adalah balasan ya yang terjadi ini adalah balasan bagi orang-orang yang menyia-nyiakan kefarduan yang telah difardukan oleh Allah. Qala dawu sahabat Ibnu Abbasin sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma law anna halqatan lamun sak temene sak kolongan min silsilati saking rantai iku aku aceblo utawa tumiba apa kolongan sak bunderan ya. Satu kolong rantai itu jatuh alal ardi ing atase bumi di atas tanah la ahraqat sa mengko yekti bakar apa halqah ing bumi maka bumi ini akan terbakar kalau terkena jatuhan satu apa jenenge satu bunderan rantai itu Masya Allah asaniatu tekang nomor loro iku layang zuru ora ningali sapa Allah Gusti Allah ilahi maring man nikmat yang terbesar di akhirat nanti adalah bisa memandang Allah, zatnya Allah. Dan siapa yang menyia-nyiakan kefarduan, maka Allah tidak akan pernah menampakkan diri baginya. Wasali satu tekang nomor telu iku la yuzakkihi orang bersihake ing man, orang bersihake sapa Allah ing man tidak diampuni oleh Allah. Walahu lan iku keduwe man adzabun uta siksa alimun kang nglarakake. Dan baginya ditetapkan adzabun alim, siksa yang sangat menyakitkan. Waliyadzubillah. Wa yurwalan den riwayatake apa ana usak temene kelakuan iku awaluman utawi awale perkara ya suadu kang ireng yaumul kiamat ing dalem besok dina kiamat iku wujuhu tariki sholati pira-pira wajahe wong kang ninggal salat. Diriwayatkan diceritakan bahwa nanti di hari kiamat pertama kali yang kelihatan hitam legam itu adalah wajahnya orang yang meninggalkan salat. Wa anna fi jahannam lan sak temene iku ing dalem neraka jahanam wadian ana neraka ana jurang. Wadian ana jurang di dalam neraka jahanam itu ada jurang. Yuqalu kang den ucapake lau kedue jurang apa lam. Disebut namanya lam. Fi iku ing dalem jurang lam hayatun utawi pira-pira ula gedhe. Di dalamnya ada ular yang sangat banyak, ular yang besar-besar. Kulu hayatin utai saben-saben ula iku bitikhani raqabatil bairi gedene kelawan sak gulune unta. Gedene kelawan kandele gulune unta. Masya Allah, itu besarnya. Tuluha utawi dawane ula iku masiratu syahrin pelakon sak wulan. Panjangnya itu jika ditempuh sebulan. Panjangnya ular. Talsa'u kang ngentup utawa nyengat utawa apa nyokot ya kalau tawon ngentup kalau ular menggigit ya. Talsa'u kang nyokot apa ula tarika sholati ing wong kang ninggal salat. Faya ghali mongko umup mendidih. Ketika orang meninggalkan salat sudah digigit maka akan mendidih apa summuha upase ula. Fi jasadi ing dalam jasate tarek. Sabaina ing dalam mangsa 70 apane sanatan taune masyaallah 70 tahun. Sumaya taharra mongko nuli rontok merotoli apa lahmuhu daginge tariki salat. Masyaallah ini siksa orang yang meninggalkan salat. Bisa dibayangkan digigit ular di dunia saja kadang orang langsung mati.
ada yang kesakitan seperti itu, bengkak, ada yang harus dimutilasi, itu harus dipotong itu. Masya Allah, apalagi nanti ketika di akhirat. Wa fi hadisin ukhra, wa fi hadisin kasebut ing dalam hadis akhara kang lain, man utawi sapa wonge iku dawa manglanggengake sapa man ala sholawatil khamsi ing atase pira-pira salat kang 5 fi jamaatin ing dalam kondisi utawa ing dalam jamaah, salat berjamaah. Atahu mongko paring ing man sapa Allah taala Gusti Allah taala khamsa khisalin ing 5 pira-pira perkara. Ini kalau salat berjamaah ya. Berjamaah itu ya, kalau memang berjamaah di masjid, mushola atau berjamaah di rumah yang saat ini dianjurkan oleh pemerintah ya. Yarfa'u bakal ngilangi yang pertama, yarfa'u bakal ngilangi sapa Allah taala Gusti Allah taala anhu saking mandoikol aisy ing sumpeke pengupa jiwa. Pertama tadi sudah disampaikan, ya doikol aish akan dihilangkan. Wa yarfa'u lan ngilangi sapa Allah anhu saking man adzabal qabri ing siksa kubur. Wa yutalan diparingi sapa man kita bahwa ing cartane man biyamini kelawan tangan tengene man, sama dengan yang di atas kemana. Tadi ya, waya murulan lewat sapa man ala sirati ing atase jembatan kalbarkil khatib, ini tambahane. Kalbarki kaya kilat al khatibi kang nyamber, al khatifi kang nyamber. Dia lewat di atas siratal mustaqim bagaikan kilat yang menyambar. Wa yadkhululan mlebu sapa man al jannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa dihisab. Itu orang yang selalu menjaga sholatnya dalam berjamaah. Wa man utai sapa wong iku tahawana gegampang sapa man menganggap gampang enteng ke ngremehne bi sholati kelawan sholat fil jamaah ing dalam jamaah. Rafa mongko bakal ngilangi sapa Allah Gusti Allah al barokata ing berkah pingkas bi saking pekerjaane man, penggaweane man, wa rizkihi lan rezekine man. Apapun pekerjaannya, apapun profesinya, berapapun hasilnya, berapapun gajinya, ini tidak akan cukup ya, karena berkahnya diangkat oleh Allah. Dan ini terasa ya, saat ini sudah sangat terasa. Orang dikasih sekian kurang, kasih sekian kurang, begini kurang, begitu kurang, banyak. Bukan hanya karena mereka tidak bersyukur, mereka bersyukur alhamdulillah. Mereka ucap syukur, tapi mereka tidak mau sholat, tidak mau menjalankan perintah sholat. Maka banyak yang diangkat keberkahannya, gaji berapapun kurang, pekerjaan jadi apapun tidak cukup, penghasilannya kurang, karena dia menyia-nyiakan sholat. Ya. Bersyukur, mereka bersyukur. Walayak balulan orang nerimo sapa Allah minhu saking man sairo amalihi ing sekabehane ngamale man. Semua amalnya akan mardud, ditolak oleh Allah. Wayang ziulan ngilangi sapa Allah minhu saking man simal khairi ing ciri-ciri ini kebaikan. Wis wajah hilang. Min wajihi saking wajah man, ciri-ciri wajah hilang, sumpek. Waya kunulan ana sapa Allah iku baghidun zat kang bendu, sengit, murka fi qulubin nasi. Fi qulubin nasi ing dalam pira-pira atine menungso. Banyak orang yang benci. Watu batulan dicabut apa ruhe man wa huwa hale taiman iku jaiun wong kang luwe, seperti di depan tadi ya, ruhnya keluar dari dunia dicabut dalam keadaan lapar wa atsyanun lan ngelak. Wa yusaddadu lan dibangetake diberatake ala ing atase menapa fisu alil kubri pitakon kubur. Nah, maka pertanyaan kubur akan menjadi berat. Wa yakunu lan ana apa kubur kuburane man iku dayikun sempit, rumpek, sumpek, mutriman tur peteng dedet dan gelap gulita. Wa syaddatu lan dibotake ala ing ates manapa fil hisab yaumal kiamat besok ing dalem dina kiamat. Di hari kiamat nanti hisabnya akan berat. Wa yaqdu bulan bendu itu sengit itu benci itu murka. Alaihi ing atase man sapa Rabb Gusti Allah kang dadi pangeran. Wa yu'aqi bulan nyiksa sapa Rabb ing man bidukhulin nari kelawan lebokake neraka. Bidukhulin nari kelawan lebu neraka. Masya Allah akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Wa qala lan ngendika sapa Qatadah Imam Qatadah alaikum bisolati fa inna khuluqul mukminin. Alaikum netepono sira kabeh bisolati kelawan lakoni salat. Ayo lakukanlah salat seterusnya, salatlah terus.
Fa inna mangko sak temene salat iku khuluqul mukminina dadi budi pekertine pira-pira wong kang beriman. Akhlak yang terbaik bagi orang yang beriman adalah menjalankan salat. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ummati ummatun marhumatun. Umati utawi umat ingsun iku umatun ya umat marhumatun kang dikasihi. Umatku adalah umat yang dikasihi oleh Allah. Wala yudfa'ulan ora ditolak anhum saking umati apa al-bala'u musibah bilai bencana. Bencana tidak akan tertolak illa bil ikhlasi kecuali kelawan ikhlas. Ikhlas ya. Jadi bencana ini tidak akan bisa sirna. Bencana musibah ini tidak akan lekas pergi kalau kita tidak ikhlas menjalani ketentuan-ketentuan yang sudah ditetapkan. Masih ngeyel saja, masih keluar, masih jalan-jalan, masih kerumunan ya, dan lain sebagainya. Nah, ini tidak ikhlas menjalankan anjuran atau keputusan yang berwenang, maka tidak akan bisa tertolak, musibah ini tidak akan bisa pergi. Itu yang pertama, harus ikhlas. Memang kita sedang dalam pandemi, kita sedang dalam keadaan yang tidak baik. Harus ikhlas, saatnya kita menderita. Wa du'aim lan dongane mukminin, dongane umati dan juga berkat doa ya. Doa sudah di mana-mana dipanjatkan ya. Yang lain berdoa tinggal di rumah, jamaah di rumah doa dengan khusyuk, banyak yang lain justru sebaliknya malah keluyuran, kumpul-kumpul ya. Malah berkerumun, sementara yang lain sibuk dengan ibadah, sibuk dengan doa, yang lain kok enggak begitu. Jadi enggak kerjasama, kapan mau hilang virus ini. Wa sholatim lan sholate umati, dan juga sholat yang lain sholatnya tambah rajin, ini ada sekelompok yang enggak sholat. Wa du'afaihim, nah ini wa du'afaihim lan piro-piro kaum du'afae umati, orang-orang yang seharusnya dapat bantuan itu dibantu biar dapat doa. Nah, sekarang banyak bantuan yang tidak tepat sasaran sehingga kaum du'afa, orang-orang yang seharusnya dapat bantuan itu bukan malah berdoa, malah mencaci, malah marah-marah, malah menjelek-jelekan, malah seharusnya dia dapat bantuan bisa mendoakan pemerintah, semoga ini yang berwenang bisa ngatasi ini. Kalau tidak tepat sasaran, justru orang doif ini, orang-orang yang seharusnya dapat bantuan, tapi dia tidak dapat bantuan, bukan doa yang terucap, malah caci maki dan lain sebagainya. Ini yang menyebabkan bala tidak segera pergi. Wa qad ja'at lan teman-teman teko apa hadis pira-pira hadis kasiratun kang akeh. Tadulu kang nuduhake apa hadis ala kufri tariki salat ing ngatasi kufure wong kang ninggal salat. Banyak sekali hadis yang menjelaskan tentang kekufuran. Ya, cap kufur bagi mereka yang meninggalkan salat. Wa akhadhalan ngalabia kelawan hadis sapa kasiratun ulama akeh minas sahabati saking sahabat. Minhum iku setengah saking sahabat Umar bin Al-Khattab itu sahabat Umar bin Khattab, wa Abdurrahman bin Auf dan Abdurrahman bin Auf, wa Mu'adz bin Jabal dan Mu'adz bin Jabal, wa Abu Hurairah dan Abu Hurairah, wa Ibnu Mas'ud dan Ibnu Mas'ud, wa Ibnu Abbas dan Ibnu Abbas, wa Jabir bin Abdillah dan Jabir bin Abdillah, wa Abu Darda dan Abu Darda radhiyallahu anhum, semoga Allah meridhai mereka semua. Wa tabi'ahum lan ngikuti ing sahabat kabeh sapa kasirun wong akeh, ulama akeh minas salafi saking golongane ulama salaf, minhum iku sebagian saking ulama salaf Ahmad bin Hanbal ta Imam Ahmad bin Hanbal, wa Ishaq bin Rahawai lan Ishaq bin Rahawai, wa Abdullah bin Mubarak Abdullah bin Mubarak, wa Nakhai lan Imam Nakhai, wa jama'atun lan golongan kasirun kang akeh kabeh. Panahiku mongko nyekau sira kabeh ya ikhwanihi dulur ingsun bila hadisi kelawan pira-pira hadis adalah kang nuduhake ala kufri tariki sholati ing atase kufure wong kang ninggal salat. Biha ulai sahabati kelawan iki pira-pira sahabat wala imati lan pira-pira imam al-qailina kang dawuh kabeh bimuqtadaha kelawan perkara kang natrapi hadis. Walau lam yakun lan lamun ora ana ming tariki sholati saking wong kang ninggal salat apa illa aradu angin mengone tarek an maulahu saking pangerane tarek alladzi kang khalaqa kang dadekake sapa Allah sapa maulah ing tarek.
Fasawahu mongko nyempurnake sapa Rabb sapa maula ing tarek. Wa adalahu lan gawe adil sapa maula ing tarek. Wa rabbahu lan ngopeni sapa maula ing tarek. Wa at'amahu lan aweh mangan sapa maula ing tarek. Wa saqahu lan ngombeni sapa maula ing tarek. Wa adkhalahu lan ngeblokake sapa maula ing tarek sabilan najati ing dalan keselamatan. Coba diingat orang-orang yang meninggalkan sholat. Sebenarnya mereka itu berpaling dari Tuhannya. Padahal Tuhannya lah yang menciptakannya. Tuhannya lah yang membentuk tubuhnya, membentuk fisiknya seperti itu. Ya, Tuhannya lah yang berbuat adil kepadanya. Ya, Tuhannya lah yang menjamin hidupnya, memberi makan padanya, memberi minum padanya, memberikan dia keselamatan. Kenapa dia tidak sholat? Kenapa dia tidak menjalankan perintah Allah? Wa arafaulan merohake sapa maula ing tarek masabira adahu ing gon baline pira-pira musuhe tarek. Sebenarnya sudah dikasih tahu musuh Allah. Orang yang meninggalkan sholat itu musuh Allah dan itu sudah diberitahukan kemana dia akan kembali. Dia akan neraka. Tapi dia masih tetap saja. Bagaimana mongko hale kaya apa? Maka bagaimana mungkin yaliku patut bihadal abdi kelawan iki kawula dhaif kang apes adami mikang hina. Bagaimana mungkin seorang hamba yang hina dina apa ayak sia yen to maksiat melanggar aturan ar-robba ing pangeran al-karim kang mulia. Bagaimana mungkin kita hamba yang dhaif yang lemah hina dina ini bisa bermaksiat kepada Allah yang maha mulia. Wa yuti'u lan manut sapa abdun. Dan juga kita malah mengikuti mentaati asyaitona ing setan arrojima kang dilaknat. Alladzi yaiku setan akhraja kang ngetokake sapa setan minal jannati saking surga abau ing bapake tarek. Bukankah setan sudah mengeluarkan bapak manusia dari surga yaitu Adam? Wa ila sabilil halakilan maring dalane kehancuran. Da'ahu mongko njaluk sapa tarek ing Allah. Fawailun mongko tewel to bangete kerusakan iku liman kanggo wong tabi'ahu kang ngajak sapa setan ing abahu. Da'ahu kang ngajak sapa setan ing abahu. Diajak ke jalan kerusakan. Fawailun mongko tewel to kerusakan bangete kerusakan iku liman kanggone wong tabi'ahu kang manut sapa man ing setan. Wa ajabalan jawabi sapa man du'ahu ing ajakane setan. Masya Allah. Jangan sampai kita mengikuti ajakan setan. Wa khalafan nulayani itu melawan sapa man amro sayyidihi ing perintahe Gustine man Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa maulahu lan tuhane man to bendorane man yaiku Allah Subhanahu wa taala. Fama akba mongko ora ana perkara kang ino mas'ahu ing usahane man wama fama mongko duh gawa to mongko ora ana akbah luweh Allah utawa ino apa mas'ahu usahane man. Masyaallah. Wa ma'azamalan ora gedhe apa balwahu musibah man. Tidak ada yang lebih hina usahanya, tidak ada yang lebih besar musibahnya. Wa ma'ashqalan ora cilaka sahibahu ya ing ngancani man. Wa masahulan wa ma'ashqalan ora cilaka wa ma'ashqalan duh cilakane sahibahu isu iman wa masahulan sore iman siang pagi malam dalam celaka. Wa ma'akhbatha lan ora jahati sirrahu wa ma'akhbatha lan do jahate sirrahu ing sirri man wa najwahu lan rahasiane man. Masya Allah. Semua jelek siang malam jelek, luar dalam jelek. Masya Allah. Kalau orang yang mengikuti jejak setan dan tidak taat kepada perintah Rasulullah dan Allah.
Fabadiru mongko age-age sira kabeh ikhwanihi sedulur ingsun kanca ingsun rahimakumullah inda samail adzan ing dalem nalika krungu adzan ila taatir rahmani maring ngabukti dhateng Allah kang sifat Rahman welas asih dunya akhirat wa darulan padha utiya sira kabeh ayul hiyakum nyento nyia-nyiake ing sira kabeh sapa setan wayak tadikum lan yen to nguber sapa setan ing sira kabeh bitakasuli kelawan aras-arasen wa tawani lan ngendi-ngendi. Maka kalau terdengar adzan segeralah untuk sholat. Ya, jangan sampai setan lekas menguasai kita. Ya. Sehingga dalam jiwa kita, diri kita akan timbul sifat takasul, malas-malasan ataupun tawan. Tawan itu menunda-nunda. Fa innahu mangko sak temene tingkah kaya ngono mau iku al khizu kaelean wal khusranulan kerugian. Jadi sifat takasul dan tawan itu adalah hina, kehinaan dan kerugian. Wala mulan warwasira kabeh ma'asyiral ikhwani segolongane kanca. Wafaqakum muga nulungi ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah wa hadakum lan muga paring hidayah sapa Allah ing sira kabeh. Ana usa temene Allah iku yalzamukum netepake sapa Allah ing sira kabeh. Wa ta'ayyanu lan nertentokake alaikum ing atase sira kabeh. Apa amru nisaikum perintah ing bojo utawa perintah ing kaum perempuan atau ing wedok sira kabeh. Kaum perempuan baik istri anak. Wa auladikum lan anak-anak sira kabeh bisolati kelawan nglakoni salat. Allah sudah menentukan untuk merintah kepada kaum perempuan dan anak-anak kita, istri-istri kita dan anak-anak kita untuk menjalankan salat. Wal muhafadzati lan ngreksa alaihi ngatas salat juga menjaga salat. Fa innahunna mongko sak temene salat iku fa innahunna mongko sak temene kuwi mau nisaukum iku amanatullah amanah Gusti Allah indakum ana sanding sira kabeh. Waqat qala lan teman-teman wis dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang iman sapa alladzina la takhunu aja padha cidra sira kabeh Allah ing Gusti Allah war rasul lan utusane Allah wa takhunu lan nyidrani sira kabeh berkhianat sira kabeh amanatikum ing pira-pira amanat sira kabeh wa antum hale utahe sira kabeh iku ta'lamuna ngerti sira kabeh jangan berkhianat ya wa qala lan ngendika sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah fin nisa Allah wadiya ing Allah wadiya ing Allah fin nisa ing dalam urusan perempuan ing dalam urusane wanita. Fa innahuna mongko sak temene nisa iku amanatun pira-pira amanah indakum ana sanding sira kabeh takutlah pada Allah terhadap urusan perempuan. Paman mongko te sapa wonge iku lam ya'mur ora perintah sapa man imro'atahu ing bojone man bisolati kelawan salat. Siapapun tidak memerintahkan istrinya untuk menjalankan salat, walam yu'alim walan orang ngajari sapa man ing salat, tidak diajari salat. Faqad khana mongko teman-teman berkhianat sapa man Allah ing Gusti Allah maka wa rasulahu lan utusane Allah maka orang tersebut berkhianat kepada Allah dan Rasulnya wastahaqqa lan haki sapa man minallahi saking Gusti Allah al-uqubata ing siksa maka dia berhak menerima siksa dari Allah Subhanahu wa taala apabila tidak memerintahkan istrinya untuk menjalankan salat atau tidak pernah tidak pernah ngajari istrinya sholat. Kalau dia tidak bisa ngajar, maka seharusnya diberi izin agar dia belajar kepada orang lain. Bainau mongko sak temene man iku lam yamtasil ora manut sapa man qaulallahi taala ing dawuh Allah taala. Dawuh rupane nang awal wis disebutke di awal sudah pernah ada wa amur ahlaka bisolati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa surat Toha. Wa amur lan perintah sira kabeh alaka ing ahli sira bisolati kelawan lakoni salat wastabir lan sabar sira 'alaiha ing atase nglakoni salat. La nas'aluka ora nyuwun ingsun ing sira rizqan ing rezeki. Nahnu tawi ingsun Allah iku narzuquka paring rezeki sapa ingsun ing sira. Wal akibatu te pungkasan kang sae iku litakwa ketuwe wong kang wedi maring Allah. Maka perintahkanlah salat, pasti rezeki akan ditanggung oleh Allah. Wa ja'alan teka bi hadis dzikril asya ing dalam hadis kang nyeritakake pira-pira wong kang cilaka. Pada karolan nyebut apa hadis minhum saking askia rajulan ing wong lanang lam yakmur kang ora perintah sapa rajul ahlau ing bojone rajul bisolati kelawan salat
Fa ayu khairin mongko utawi dine kebaikan iku fimraatin ing dalem wong wadon ladina kang ora duwe agama iku maujud lah kedue imro'ah. Nah, kalau dia tidak punya agama berarti tidak ada kebaikan pada dirinya, diri perempuan itu. Sementara laki-lakinya diam saja. Wa ayu khairin dine kebaikan fi rajulin ing dalem wong lanang layak muru kang ora perintah sapa rajul imro'atahu ing bojone rajul. Au bintahu utawa anak wadone rajul au ukhtuhu utawa dulure rajul bisolati kelawan salat. Maka tidak ada istilah laki-laki baik yang membiarkan istrinya, anaknya, saudaranya itu tidak menjalankan salat. Faina mongko saat temene wong wedok iku malunatun dilaknati matrudatun tur den dohake min rahmatillah saking rahmati Allah. Perempuan semacam itu dilaknat dan dijauhkan dari rahmat Allah. Wa idza ma ataat lan ing dalem nalika ora taat sapa wong wadon zauja ing bojone wong wadon fal yufarik ha mongko becik pisah mencerai sapa zauja ing wong wadon. Kalau tidak taat ya sudah dipisah. Fa inna mongko sak temene wong wadon iku adullahi musuhe Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Perempuan itu musuh Allah kalau tidak taat pada suaminya. Wala waliha lan wajib ing atase waline imro'ah apa ayu saidayan to nulungi sapa imro'ah zaujah ing bojone imro'ah. Mertuanya harus membantu laki-lakinya bukan malah membantu perempuannya walaupun itu anaknya sendiri. Wa ilal lamun orang bantu waline orang bantu mertuane malah belo anake dakhala mengko mlebu sapa wali anara ing neraka. Wastahaqolan ngehaki sapa wali sakhatallahi ing bendune Gusti Allah. Orang tuanya perempuan tadi kalau membela anaknya, membela perempuan yang tidak sholat itu tadi, justru dia akan masuk neraka dan dia masuk berhak mendapatkan siksanya Allah. Wa ali ma'adzabihi lan pedihe utawa lorone siksane Allah, maka akan mendapatkan siksa yang pedih. Pada saatu mengko nulungono sira kabeh rahimakumullah. Dulur-dulur ingsun rahimakumullah ala taati rabbikum ing atase ngabekti to taat pangeran sira kabeh. Tasadu mongko bejo sira kabeh wa tuflihulan tegese bejo sira kabeh wa tanjulan selamat sira kabeh min adzabillahi saking siksane Allah. Maka kita akan beruntung ya, kita akan menang, kita akan selamat dari siksa Allah. Wala tatasalulan aja padha gampangake sira kabeh biadal amri kelawan iki perkara jangan dianggap enteng ya. Wallahi mangko demi Allah inau sak temene kelakuan iku la yatasahalu ora gegampang biadal amri kelawan iki perkara ilaman kecuali wong la khaira kang ora duwe kebaikan iku maujud fi ing dalem man. Tidak ada orang yang meremehkan perkara ini kecuali dia orang yang tidak punya kebaikan. Waladina lan ora ana agama lahu ketuwe man. Dia tidak punya agama. Wa haqqas lan berhak alai ngatasi manapa kalimatul azabi kepastian siksa. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah taala wa haqqa alaihimul qaulu fi umamin qad khalas min qablihim minal jinni wal insi innahum kanu khasirin. Wa haqqalan haq alaihim ngatasi kaum wal qaulu dawuh fi umamin ing dan masalah pira-pira umat qad khalas kang teman-teman wis kelewat sapa umam min qablihim saking sadurunge umam minal jinni saking jin wal insilan menungso innahum satemene kaum iku kanu ana sapa kaum iku khasirina rugi kabeh. Semua merugi ya. Qala dawuh sapa Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad fi Nasaihi dalam kitab An-Nasahih. Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad beliau berkata dalam kitab An-Nasahih wa kama yajibu alaika wa kama yajibulan kaya yen wa kama yajibulan kaya oleh wajib alaika ing atase sira apa ang tuhafid wajib yen to ngreksa sira kala salat ing atase salat wa yahrumulan haram alaika ing atase sira apa ang tudaya nyia-nyiake sira ing salat ya. Kalian wajib menjaga salat, kalian haram menyia-nyiakan salat. Kadzalika ing kaya mungkon-mungkon wajib, begitupun wajib. Yajibu wajib alaika ing atase sira apa ang tusadida yen to bangetake sira ala ahlika ing atase keluarga sira, ing atase istri sira. Begitu juga harus kau tekankan kepada istrimu wa auladika lan anak-anak sira dan anak-anakmu wa kuliman lan saben-saben wong setiap orang kana kang ana iku laka kedue sira alaihi ngatasi menapa wilayatun kekuasaan bagi orang yang berada dalam wilayahmu fi iqamis sholati bangetake fi iqamis sholati ing dalam jumenengake salat dalam hal mendirikan salat wala tada'lana aja tinggal sira lau maring kuwi mau ahli aulad
Udhuron krono udhur fitar kia ing dalam ninggalke salat, jangan sekali-kali dibiarkan saja. Wa man utai sapa wong iku lam yasma ora krungu sapa man wa yuti lan ora manut sapa man faditu mongko ngrusak sira kabeh mongko ngrusak sira ing man wa akib lan nyiksa sira ing man wa gdab lan bendua sira ing man alaihi ing atase man asyada kelawan luwih banget wa azama lan luwih gedhe mima ketimbang perkara takdo kang benci sira alaihi ing atase man lau atslafa lamun ngrusak sapa man malaka ing bondo sira. Ya. Maka kalau diperintah tidak mau dengar, tidak mau taat, ya sudah. Hati kita harus ingkar kepadanya. Dan kalau itu anak kita harus dihukum sesuai dengan syariat ya. Tapi jangan sampai melukai ya. Bahkan kebencian atas terhadap apa yang dilakukan itu harus melebihi kebencian jikalau orang-orang itu merusakkan harta kita. Fa ilam taf'al mongko lamun orang lakoni sira kunta mongko ana sira iku minal mustahziin iku minal mustahinina setengah saking golongane wong kang ngina wong kang nyia-nyiake salat wong kang nyia-nyiake bisolati kelawan salat maka kalau tidak kita termasuk orang yang menyia-nyiakan salat dengan membiarkan mereka. Wa bihuquqi lailan pira-pira hake Allah wa dini lan ugane Allah wa manutai sapa wong iku akop tau nyiksa sira ing man wa godib dalan bendu sira ale ing atase man walam yamtatilan ora manut sapa man wa yanzajir lan ora kapok sapa man fa abidhu mongko ngedohana sira ing man angking sangki sira watrutulan ngusira sira ing man fa inau mongko sak temene man iku syaitanu setan. Kalau ada keluarga yang tidak sholat ya tidak mau diperintah sholat dah bila perlu diusir ya, di sini diusir keras ya. Karena dia itu bukan manusia, dia setan. La khaira ora ana kebaikan iku maujud fi ing dalem man wala barokah lan ira berkah iku maujud. Tahrumu haram apa mualatuhu ngasih iman. Tidak boleh dikasih. Ini hukum syariat ya, bukan hukum sosial. Wa muasyaratu lan ngumpuli to nyerawungi ing man. Wa tajibulan wajib apa muadatuhu musuhi man. Wa muqata'atuhu lan mutus hubungan dengan man. Wa wa taiman iku minal muhaddina setengah saking musuhe setengah saking golongan pira-pira wong kang nglewati batas utawa terlaluan lillahi kanggone Allah wa rasulih lan utusane Allah. Insyaallah jauhi mereka secara syariat ya. Secara sosial jangan. Kita bisa membedakan bagaimana menjalankan syariat agama, bagaimana menjalankan hukum bermasyarakat juga. Qala dawuh Allah taala Gusti Allah taala la tajitu ora bakal nemu sira Muhammad kauman ing kaum yu'minuna kang iman sapa kaum billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir yuwatu nahale padha demen sapa kaum man ing wong hada kang lewati batas sapa man Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan utusane Allah walau kanu lan senajan ana sapa kaum iku abahum pira-pira bape kaum abna'ahum utawa pira-pira anake kaum au ikhwanahum utawa pira-pira sedulure kaum au asyiratahum utawa pira-pira keluargane kaum. Masya Allah sekarang banyak ya di antara keluarga kita satu keluarga yang sholat hanya satu banyak sekali seperti itu. Fanafa moko nafeake sapa man al imana ing iman anil muwadina saking wong kang lewati batas kabeh anil saking wong kang ngasih kabeh lil muhadina maring wong kang lewati batas kabeh lillahi maring Allah wa rasulillah utusane Allah. Walau kanu lan senajan ana sapa kaum iku ming akrobil akrobina setengah saking cedeke pira-pira kerabat kang cedek. Ya gimana lagi ya. Farisu mengkolo bosiro kabeh rahimakumullah ala muadobati ngatasé netepi. Ya senantiasa netepi arisu seneng pokoknya seneng netepi salat ala salate ngatasé salat wa ala huduri ala ing ngatasé hadir salat. Fil masajid ing dalam biro masjid kalau kondisi normal. Wasta'inu lan padha njaluk tulung sira kabeh billahi kelawan Gusti Allah min tatiha terhindar saking nyia-nyiake salat wa asinu lan padha bagusana sira kabeh al musara'ata ing cepet-cepet atau ing rikatan segera ilaiha maring nglakoni salat njaluk tulung nang Gusti Allah muga-muga tidak termasuk golongan orang yang menyia-nyiakan salat. Wa adimu lan nglanggengna sira kabeh al ukufa ing pira-pira netepi alaiha ing atase salat. Baya mongko te salat iku magnamur rabihina bondo jarahane pira-pira wong kang beruntung kabeh. Wa fauzal atqiyai lan pira-pira keberuntungane pira-pira wong kang takwa.
al mubasysyirina kang den bebunga kabeh wa rahatul zuhati lan kepenake pira-pira wong kang ahli zuhud kabeh asolihin kang saleh kabeh dadak busu ada ilan lan apa itu cita-cita kelangenane pira-pira wong kang bahagia kabeh al muhtadina kang oleh pituduh kabeh wasal watu sofwati lan manise kejernihan atau manis tur bening wasal watu sofwatil muhibbina lan manise jernihe pira-pira wong kang cinta kabeh maring Allah lan Rasulullah wa ghanimatu saadati lan jarahane pira-pira wong kang mulya al arifina kang weruh kabeh to kang makrifat kabeh wa marhamul ulama ilan lengo wangine to parfume para ulama al amilina kang ngamalake ilmu kabeh lam yasyalhum ora ketungkul ing kaum anha saking salat apa sapa sagilun wong kang nungkulake walam yubalu lan ora peduli sapa kaum indah udurian nalika hadir salat bitoliin kelawan dalan munggah wala nazilin dan ora dalan turun tidak peduli naik turun jalan qulubuhum kulubun ta pira-pira atine kaum ila huduri maring hadir salat iku tahinu condong apa kulub wa inda fawati lan nalika nglewati salat tak safu sambat apa kulub artinya itu akan selalu senang menjalankan salat wa ta'inulan tegese condong walau mongko iku kedhe kaum biang lawan salat al farahu utawi bunga wal kuburulan seneng wal bajatulan indah atau elok rupane wasururulan kebahagiaan farihima mongko melasi sapa Allah Gusti Allah imraan ing wong suci badaro kang cepet-cepet sapa imraan ila taati maring ngabukti maring Allah wa hafadzalan ngreksa sapa imraan ala fardin sifardune Allah bil jamaati ing dalam jamaah baya mongko te jamaah al magnamu iku al magnamu nggon jarahan al khatiru kang larang regane wal fauzulan keuntungan al kabiru kang gedhe fa in samitu mongko lamun krungu sira kabeh wa ta'tum lan taat sira kabeh saitum mongko bejo sira kabeh wa aflatum lan tegese beruntung sira kabeh wa in abaitum lamun abai sira kabeh wa aratum lan mengo sira kabeh faqat balagot mongko teman-teman teko apa al ma'dziru pira-pira uzur wal hukmu mongko te hukum iku lillahi keduwe Gusti Allah al ali kang maha luhur al kabir kang agung Allahumma sallimna minal mukhsiyat wa dullana anal khairat wa dha'if lanal hasanat waghfir lanas sayyiat wa asidna fil hayat wa ba'dal mamat ya waliyal khairat ya rafi'ad darajat wa ya rabbil aradina was samawat bi haqqi sayyidina Muhammad afdalil bariyat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salawat wa askat taslimat wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin. Selesai sudah risalah yang pertama. Semoga bermanfaat untuk kita dijauhkan dari sifat-sifat yang menyia-nyiakan sholat atau golongan orang yang menyia-nyiakan sholat dan mudah-mudahan kita dijadikan Allah senantiasa menjadi orang yang menjaga sholat 5 waktu, menjaga sholat jamaah sehingga kehidupan kita akan mendapatkan kebahagiaan baik di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Masih ada waktu, besok kita lanjutkan risalah yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.